Yo. Pasukan gedruknya mana? Maju. Masuk. Kemana-mana Nada ati sawiji nada tak lakoni ayo kok urung anu le joget kok urung sompak kompak wah iya dikompake sik ayo baris Yo. anu sing ah aku maju ora apa-apa rono ya Aku adaptasi terambul. menyesuaikan nah iki kepala sukune sapa iki ning arep dhewe iya. Surip oh iya kene Rip yo tarik sis Sabtu penditaranku ning sirahku dadya ing sisihku ayo ya mugi Gusti nglilani rasaku bakal dinawa mati yo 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 Ronggo Lawe. Saka ngendi? Saka ndene. Ayo, lah iki pimpinane iki Rukata ayo. Yo, Ruk. Wase. Ayo. Nadane kangen sliramu. Mung bisa nyawang gambarmu. Sewu dalan, sewu cara.
Mau iki lagi pemanasan Marno. Nah, jebule ya sompak Ngene iki. ngono. Ronggo lawe. Sabtu pendeta. Yo. Iya. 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 Yo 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 yo. Matur nuwun, Nduk Tiyang. Iya. Elida.